Prabu. Kaya sorong babatan kuwi jenenge kaya Prabu Motor to. Masa iya? Ya iya kok. Namanya siapa? Prabu Dari Karawang. Prabu dari Kerawang. lambemu rasa ono kuwi. Ya iso. Bahasane beda Pak. Iya. Kamu bisa jungkir balik. Ayo. Bisa. Nah, kalau sudah jungkir balik itu harusnya kamu ndet. Kamu tahu ngedet kurang? Tahu ngedet? Nah, habis dindet kalau gitu langsung tutup belakang tak ngono. Kamu paham apa enggak? Nah, yo diulangi yo. Ya Mas Andri yo. Oh. Sini, kamu sini. Ya Allah. Ora omong lho, Dre. Wong wedok iso pintere koyo ngene. Ngomong ya. Kamu yogane siapa? Kamu yoganya siapa? Yoganya siapa? Kok nggak tahu kamu dilahirkan seperti itu? Kamu itu anaknya siapa? Kok dinetuskan ondak roh gitu? Apa namanya ayah? Pak Hermawan. Mana orangnya? Hah? Lah nggak ada itu orangnya di mana? Nah, di rumah tak nggak ada. Ada sih lu. Gimana sih? Masa lu tanggapan di sini gak ditutkan ayahmu? Masa nggak ditutkan? Kamu nggak gembel ayahmu? Nggak gembel? Oh, nggak gembel. Nggak sama siapa kesini? Siapa? Sama siapa? Sama Kakung. Kakung punya sangu apa enggak? Punya sangu apa enggak? Punya uang apa enggak? Hah? Ah, mintaan. Kok minta uang punya saya? Iya. Yo kayak iki wis enek contone wong loro iki Iya. dhewe awake dhewe kae songe sik. Yo, sing tenan le. Yo. Kayak piye lho kae? Nyapa tulisan? Paham ora? Nah, ngono. Gede iki goblok wis kono. Nah, iso. Iki bose sapa iki?
Bose sinten iki? Hah? Wes, bose pundi iki? Oh, bose ora enek wong sing turu payu udan. Siji loro telu papat siap gerak. Iso salto kabeh ora? Iso. Iso ora? Iso. Ayo. Nih. Hadap kiri gerak. Gerak, maju jalan. Berhenti gerak. Yo diundang urut sama kiri kono, yo. Yo bentak, gerak. Totalitas nomor 1. Siap gerak. Oh, bilang apa? Bilang apa? Bilang apa? Wah, kok bisa dewe? Bisa matur suwun. Nah, yang kasih. Yesus. Ya, terima kasih. Terima kasih jeneng aku. Nanti sama bapak ayo. Ya saurarane nek ade. Nek awak dhewe wong apik ya. Nah, contone kaya aku doang sungkem. Piye caramu? Piye caramu? Jadi lu salah.
Iki opo? Oh, sak tanggapan saya. Sek. Cut. Kowe ki arep nyambi. Ora aktif, pindah lokasi josi. Bel. Drek. Konedrek wani pira. Ya yo Kita Trenggalek kita. Iya. Ayo. Gege. Arep gajah, Dre. Lah ya digandeng dhisik to, Andre. Kalah, Bel. Ya digandeng ben wong iso menilai pasangan serasi kaya piye. Ya Allah, bapak-bapak ibu-ibu, sing wedok kaya wit pelem, sing lanang kaya denden sawah. Malah ditambah deh. Oleh pira to, Dre, kowe, Dre? Ketane wong manuk iki to. Ketane wong manuk. Yo iki malah mbak ojo Pak. Kene iki tembang sukses kok. Lah kowe kok ora loro aku to siji. Ora oleh to kowe. Ora oleh. Wis Mas, mau jalan. Arep mangkal nyandi ki. Penyanyi mayar iki ya iki lho, Dre. Lah masa lagi teko kok wis mulih iki. Irit. Lah iya to. Ngono kuwi rae. Malah arep to karo mbok ene. Allah ya Allah. Cipika-cipiki malah. Aja sore-sore. Iya, Dre. Awak dhewe ki ya wis. Iki mau acarane apa, Dre? Halal bihalal iki nglumpukne dulur-dulur saka adoh kono. Saka ngendi ae iki mau? Iki nek saka ngendi yo mau? Karawang. Ora umum. Ning kene oke. Ngendi? Oh, kan di kakak ini. Hah? Ya didongake, Dre. Wis mugi jenenge ngrangkul TNI Polri karo apa nggih, Pak? Sipil. Nah, iki membentuk kebudayaan sing luar biasa. Ya patut didukung awake dhewe ngene iki. Tepuk tangan untuk Parti Puraga. Nah, niki pun pinten tahun Pak niki kula? 7 tahun ben luar biasa iki. 7 tahun. 7 ki pintu ki pitulungan. Wah, tenan ora. Ya contone ngene iki udan gitu. Beres tiba ya wis apa udane yo terang.
Ya wis dilanjut ya. Ora suwi-suwi iki mau enek Mas dadak kae yo seru wedi kabeh, Ndre.